Nanti Ki Dalang Mazda Akbar Syah Alam juga menyerahkan tokoh wayang dening Tante Jeksi minangka Cindra Mata. Semoga kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim tokoh wayang katuraken Ki Dalang Mazda Akbar Syah Alam. Semoga. Lan ugi sampun katampi Ki Dalang Mazda Akbar ngaturaken cindra mata dumateng Tante Jessie. Matur nuwun. Mirah widuri mustika memanik sumorot netramu netramu wong ayu lir barleyan sembodo sariramu lenjang lenjang wijang penjulu ing pranaja ketutup pinjung. Jarikmu sida mukti muktiya kelawan pun Kakang Banowati. Tinata tinata rasaku tak sarehke kuwate mung sedhela. Lelewamu lan manising esemu mung gawa atiku nglambrang marang gedhening pengarep-arep. Enggalo teka dina tinamtu tumapaking dhaupku Banowati. Sang Hyang Surya wiwit jumedhul saka ing brang wetan, tansah nyunari mekaring kembang-kembang ingkang ngumbara. Sinebar ambune ngambar gandane wangi. Mega-mega putih hamayungi endahing taman Ngastina saya nambahi gregeting brangta. Bingunging wuyung Sang Jaka Pitana yari Sang Kurupati Nalendra muda kang nedheng kagilut asmara. Mring citrane Sang Dyah Ayu Banowati raja putri ing Mandaraka. Nyata wewayangan ayune Sang Dewi Banowati kaya meh sampurna. Sayekti datan bisa lunga saka pengangen-angene Sang Jaka Pitana. Dasare Sang Jaka Pitana dadi ratu muda. Ratu muda kang durung palakrama. Ratu muda yuswa 35 kang durung palakrama. Sajroning batin lamun bisa nggandheng Dyah Banowati ingkang minangka dados putri mustikaning Mandaraka, Sang Jaka Pitana bisa saya kuncara ngenya dados Nalendra mimpin negara Ngastina. Wauta kocap kumlebat wewayangane panengah Pandhawa Sang Permadi. Banowati. Nadyan silih bapa biyung kaki nini sedulur nyang sana kalamun muruk tan becik nora pantas yen den nuta. Banowati. Mijil langenira sang nar pati lampah hira alon. Ginarabek Badaya yuwarna nira Rama Guru Durna rawuh paduka wonten setinggil negara Ngastina dereng dangu. Keparenga Kang Putra ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsa paduka. Mugi kunjuk wonten sahandap cenela paduka Bapa Guru Durna. Lole lole. Sumolone sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawela hawela. Inggih inggih ngger anak Prabu mawantu-wantu anggen kula nampi sih panakraminipun anak Prabu Jaka Pitana. Sembah bekti paduka kula tampi tangan kalih kula kalungaken wonten jangga lumebering pranaja rumeketing wardaya andadosaken cahya murcaya. Kosok wangsulipun ngger Pangestu tining pun bapa mugi katura wonten ngarsanipun anak Prabu Jaka Pitana. Bapa Guru, dahat kula tampi tangan kula kalih mugi ndadosna jimat paribeh. Sumangga kula aturi nyekecakaken anggenipun lenggah bapa, Bapa Guru Durna. Inggih, Ngger, inggih. Kula kinten? Kula kinten boten kirang sekecok anggenipun pun bapa ngadhep ngabyantara. Namung kemawon, Ngger, namung kemawon. Sareng kula dumugi wonten sitinggil negari Ngastina mriki, rumaos slendro ingkang dados manah kawula. Dupi ngawuningani anak Prabu Jaka Pitana. Nitik saking lekering wadana, jaiting netra kang sarta tepunging wimba. Sajak paduka anak angger Jaka Pitana nembe menggalih gembolaning rasa ingkang kineker. Sumangga, Ngger, kula aturi ambabar pangandika. Mbok menawi pun bapa ing Saka Lima saged caos kali damar murih padanging lelampahan negari Ngastina menika. Keng bapa namung arsa, keng bapa namung arsa ngangklungaken jangga, ngilingaken karna, nengga rumentas sabda sabdanipun anak angger Jaka Pitana. Hancerah Kang Puspita harum kasiliring samirana mrih sekar gadung ko ngas gandanyo ing maweh raras renaning driya. Pranyata leres dawuh pangandikanipun Bapa Guru Durna. Menawi ing dinten sakmangke raos kula nembe peteng dedet lelimengan. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Punapa ingkang dadosaken Daruna, Ngger? Ing atasipun paduka menika Nalendra Gong Binetara ber bondo ya ber bandu. Bapa Durna, bebasan ripalungguhan sakmangke Jaka Pitana sampun jeleh gesang, sampun boten kepengin nyawang soroting srengenge. Cetha menawi gesang kula linimputan dening raos lingsem. Wadah tiyang sami mastani menawi dadi ratu, dadi pimpinan ingkang sugih bondo, sugih bandu, mujudaken kawibawan ingkang ngremenaken. Nanging nyatanipun tumrap Jaka Pitana sedaya kala wau Malah ndadosaken pasiksan ingkang langgeng. Leripun, leripun kados pundi, Ngger? Bapa, kapitang sampun kaping 3 menika. Anggen kula badhe nambutaken silaning akrami. Setunggal nalika jaman lakon Gandamana sayembara, kula gagar wigar tanpa karya, boten saged rabi, boten saged palakrama kaliyan Yayi Dewi Drupadi. Boten ngemungaken gagar, boten ngemungaken wigar, nanging mawa panebus raos wirang ingkang tanpa winates dipun esi-esi saliring para nalendra, rumaos nandhes balung sungsum anggen kula gething kaliyan kawontenan jagat menika. Kaping kalih nalika jaman kula kepengin dedhaupan kaliyan Yayi Dewi Erawati. Saben badhe nandhukaken silaning akrami mesti mawa raos wirang. Kaping 3 nalika jaman kula kepengin palakrama kaliyan Yayi Surti kanthi inggih mekaten merucut lan luput menapa ingkang dados panggantaning Jaka Pitana. Waduh Bapa, Bapa Guru Durna, kula sampun rumaos mboten betah kula gesang wonten jagat menika Bapa. Bremara reh manguswamya ngambrengeng kadikaronaning kaswasih ning marga hamalakung Resang ganda mastrat maja leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus hamara wayah hanto. Mangke riyin anak Prabu, mangke riyin. Saengetipun pun bapa maksih wonten taleripun katresnan ing antarane Yayi Prabu Salyapati anggenipun dahat tresna marang jengandika anak Prabu Jaka Pitana. Janjinipun prasetyanipun Yayi Prabu Salyapati badhe ngaturaken putranipun wadon ingkang nama Dewi Banowati wonten ngarsa paduka anak angger Jaka Pitana. Malah kepara paduka sampun utusan Yayi Patih Harya Sengkuni supados kirim layang utawi nawala panglamar. Dasaripun sampun dipun tampi kaliyan negari Mandaraka. Nanging kenging menapa paduka kok mboten lega, malah gela, mboten bungah, malah kepara susah. Menika nalaripun kados pundi, Ngger? Bapa, inggih jalaran panglamar kula dipun tampa. Panglamare Jaka Pitana dipun tampi, raosing manah kula malah kepengin nganyut tuwuh lampus diri. Menawi wonten segara Jaka Pitana badhe ambyur wonten madyaning segara kala wau bapa. Leripun kados pundi, Nger? Bapa, mokal menawi bapa guru mboten sumerap panglamaripun Jaka Pitana pancen dipun tampi, nanging dipun tampinipun panglamar kula kepara raos kula malah sangsaya ajrih awit sejatosipun Awit sejatosipun Yayi Dewi Banowati menika sampun nandhukaken raos katresnan kaliyan panengah Pandhawa pun Yayi Permadi. Mongko nyatanipun Yayi Permadi inggih nanggapi katresnanipun Yayi Dewi Banowati. Menapa malih Yayi Dewi Banowati ngedalaken punagi utawi syarat Jaka Pitana kelakon rabi karo Banowati menawi ingkang maesi temanten menika wujudipun satriya bagus ingkang tanpa cacat. Punika cetha ngeglo kang tanpa warana ingkang dipun kersakaken Banowati boten sanes kejawi namung si Permadi. Apa ana tinane wong dadi manten kok sing maesi manten wadon, wong dadi manten kok sing maesi manten wedok kok gendakane lawas. Kula tingali menika mujudaken sandi upaya ingkang menawi kula lajengaken tartamtu badhe hambabar wirang ingkang saklangkung ageng. Menawi bab bondo, menawi bab bandu, menawi bab kesugihan, bab derajat lan pangkat kula mboten badhe kalah kaliyan Permadi. Nanging menawi bab satunggiling wanita, kula kinten wanita pundi kemawon, menawi kapurih milih antarane kula lan Permadi, mongko kok wanita wau milih Jaka Pitana, tegesipun jagat sampun badhe jemblong bawa. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong ganduhan rimang lir lena tanpa kahanin ing lir lena tanpa kanin ong yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko Sang Dyah Utama. Welah dalah duh anak Prabu. Pramila mawali-wali dawuh pangandikanipun bapa, suwawiya kula aturi gegladen goleki tapake kuntul nglayang miwah galihing kangkung nggih. Saengga paduka saged gagapi bilih sejatine mboten dangu malih paduka badhe pikantuk ganjaraning zat ingkang murbeng dumadi. Mengko dhisik Kakang Durna, aku tak melu matur. Gandeng Sengkuni ning negara Ngastina kene iki dadi kesete ratu. Yen nganti ana apa apane sinuwun sing nambani dhisik dhewe iki patihe. Sing wis-wis ki ya ngono. Wis pirang-pirang paranormal iki isane nggur ngeyem-ngeyemi ati tok. Malah aku nate kon golek wong tuwek malah ketemune karo bocah enom. Lagi banter-bantere mikir babakan asmara kula mboten maido. Sengkuni ya tau dadi cah nom, Sengkuni ya tau dadi taruna muda. Sengkuni biyen ki ya ngono. Aku biyen ki nek nek sinden anyaran lek ku demung tak apik-apike. Ning elek kuwi biyen aku ra wani nembung. Anak Prabu, Bapa Durna kados pundi? Sedaya dawuh pangandika paduka samendang dhateng karempit, pranyata sedaya leres, pranyata sedaya mboten lepat. Mboten wonten ingkang lepat kok, Ngger. Babakan anak Prabu Duryudana badhe rabi kaping 3. Kok gagal menawi miturut paduka gagar, wigar, mbabar wirang. Nanging tumrapipun pun bapa punika salah satunggiling kodrating pangeran. Putri ketiga kala wau pinesti sanes jatuh kramining anak Prabu Kurupati. Inggih bapa. Lajeng cara pundi ingkang kedah kula tempuh supados Kurupati mboten kalah kalian Permadi? Anggenipun badhe jatuh krama mustikaning Mandaraka pun Dyah Banowati. Ngger. Permadi niku putra siswanipun Begawan Durna ingkang dahat kula tresnani. Tresna kula dhateng Permadi menika lair trusing batin, ngaten. Permadi menika putra siswa kula ingkang mangertos dhateng kasusilaning batos. Senadyan Permadi remen dhateng kawiryan, senadyan Permadi remen dhateng derajat pangkat, senadyan Permadi ugi mboten endo remen kalian sipating wanita, nanging Durna mangertos nggih. Munapa ingkang langkung dipun remeni kalian Permadi? Ingkang langkung dipun remeni kalian Permadi menika menapa bapa? Ingkang saklangkung dipun remeni kalian Permadi nuwun inggih tumindak dharma ingkang saged ngentas panandhangipun padha padane umate Gusti. Kanthi awawaton sepi ing pamrih rame ing gawe. Dados paduka kantun ngutus dhateng Kang Paman Patih Harya Sengkuni. Nangisi dhateng Permadi, sambat dhateng Permadi. Supados ndhaupaken utawi malakramakaken anak Prabu Kurupati pikantuk Dewi Banowati. Kula pitados Durna percaya senadyan katresnane Permadi dhateng Banowati manjing balung sungsum, nanging kanthi gelaring dharma ingkang saged ngangkat kamulyaning Permadi, kula inten Permadi mboten badhe selak nggih. Manganjur laguning angin gugur agraning harga guruh gurnita kagiri-kiri Waduh bapa guru pangayoman kula ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami. Rumaos padhang tetrawangan raosing manah kula. Lajeng menika kados pundi Bapa Durna? Suwawi kula aturi utusan dhateng Kang Paman Rekyana Patih Harya Sengkuni. Ngupadi baya wonten pundi papan dunungipun panengah Pandhawa pun Permadi. Paman Harya. Nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh, Nggih. Tanpa lidah sinambung banyu tinalang sira wis midhanget dhewe. Dawuh pangandikane Bapa Durna, mulane aja wedi kangelan. Golek ana papan dununge Yayi Permadi tumuli kantinen tumuju ana ing negara Ngastina kene. Nuwun inggih dhateng sendika anak Angger. Kalilan keng paman nyuwun idi pangestu supados saged kasembadan menapa ingkang dados sedya kang sarta gegayuhan paduka anak Prabu Jaka Pitana. Dadi atur-atur miturut anut sumarah ring Gusti. Anut sumarah ring Gusti. Dene sidi mangutama panindak ing praja adil. Ong oh Yayi Kartomarmo, kula wonten pangandika ingkang adhawuh Jengkoko Prabu. Ngiras padha bubarna kang padha nggantung laku. Panjenengan ingsun tumuli kundur anggenaton. Nuwun inggih, mboten langkung kepareng madal pasilan Koko Prabu. Gandanya sekar kehadung kembang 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 menur esmu arep yotan kaki kusum ngambar sumawur sumawur ing pekejana. Ridho mawur mangawawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso dadak kaya butula ora panjriting turangga hesti miwang duwaja kang kekitir ora kata ingkang duwaja duwaja lelayu sebit ingput latalah. Manharya Wrata Manharya Werti Paman Harya Sengkuni kang medal ing Jawi nitih bendi Dursasana nyungsung marti latalah. Paman Sengkuna ingkang sabun mendal ing jaba Dursasana nyungsung warta. Paman Sengkunar ingkang sampun medal ing latar nitih bukar Dursasana nyungsung kabar. Kados pundi wigatining pasewakan Paman? Mugi kababar wonten keng putra pun Sata Kurawa. Kula pun surtayu cumadong dawuh Paman, putra pedanyangan Bambang Swatama kepareng hanyadong dawuh Paman. Iya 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 ngger, anak-anakku Sata Kurawa kabeh wae. Dina iki mara gage tindakna nga telung perkara. Tindakna nga telung perkara, ngrungokna, nggatekna lan nglakonana. Wasing pirembukan ana Sitinggil Ngastina ngrembug babakan kakangmu Kurupati kang kepingin nambut silaning akrami kelawan wanita mustikaning Mandaraka Dyah Ayu Dewi Banowati. Nanging kabeh mau senadyan panglamare wis ditampa tetep ana pitukane, tetep ana syarat saranane. Pitukane napa Man? Syarate napa? Kasembadan kakangmu Kurupati iso rabi karo Dewi Banowati kalamun sing maesi utawa sing macaki manten kudu satriya bagus sing tanpa cacat. Ora cacat laire ya ora cacat batine. Kamangka lumahing bawana ureping akasa, satriya bagus tanpa cacat kuwi mung disarirani dening panengah Pandhawa adimu si Permadi ya Janaka. Mengkiriyen Om, mengkiriyen. Banowati niku rak riyen pacare si Permadi to niku. Lah kok dadi manten wae dadak njaluk syarat dipaesi karo mantan pacare. Wah niki ketiwasan lho Om. Jangan sampai ini nanti ada kesempatan dalam kesempitan. Mengke ndak wonten tembung CLBK cinta lama berkelonan kembali. Ngene ya Durmagati ngene. Malah saka perintahe gurumu Resi Durna supaya aku kon sambat lan nangisi Permadi supaya gelem mujuti kabeh mau. Senadyan Permadi lan Banowati padha-padha tresnane, nanging gurumu Resi Durna duweni panemu yen to Permadi bakale gelem ngalah minangka wujud ngaturke dharma bektine marang kakange ya kuwi anak anggir Jaka Pitana. Kanthi cara Permadi ngrabekke kakangmu Kurupati kelawan Dewi Banowati iki kena kanggo cara Permadi bakal ngetokake jiwa kasatriyane. Pancen bener. Pancen bener Permadi luwih seneng nindakake dharma. Apa maneh labuh dharma marang sedulure tuwa. Oh, makaten Paman. Iya, Dursasana pancen kaya mengkono. Mula ora susah ndadak karo nden gawe. Dina iki Sata Kurawa tak kanthi ngupaya papan dununge si Permadi. Lamun ana bebaya ing marga kang bakal ngalang-alangi Gegayuhane kakangmu anak Anggir Kurupati. Kurawa kabeh kudu jumangkah, kabeh Kurawa kudu kumrembyah. Nggih, ngestoaken dawuh Paman. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Swatama kula wonten dawuh Paman. Kaya adat saben ya kula. Metuwa njaba nabuh bende beri minangka tenger budaling wadyabala. Pisan dandan kaping pindho mlumpuk, kaping telu kabodolake. Nuwun inggih dhateng sedika amit madal pasilan Paman. Aja kaya bocah cilik lakumu Satama. Umre kang bala lumares budhaling prawadya kuswa warna warna busanane sakehing prawadya abrabusana nira swarane rame gumuro pindho ombake samudra. Yo yo yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Bandera Pandawa sumikir kumarancara mawuran umur swarane panata yo ingkang kacipir sadaya miranti ya sangkut Bandera Pandawa sumikir kumarancara mawuran umur swarane tanana wadya ingkang kacipir sadaya miranti ya sampun. Bandera Pandawa sumikir kumarancara mawuran umur swarane tanana wadya ingkang kacipir sadaya miranti ya sangkut. Pun. Yo, maju yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo yo yo. Lenga patra